Seguyung kalian sosistem audio Jabrik Al-Hating mas. Jabrik apa mau? Jabrik apa pacarnya mau? Supeng loh mas ya. Audio system. Jabrik audio system. Jabrik audio system wonten wonten kali. Monggo para tamu kakung seputri. Kawula Kang Winiji pratisaken adicara tetembangan tumpang lipur tias ing wonten ing dalipun Bapak Parlemen. Kawula suwun nggih kawula boten ateges ngelak wajib iki mangsa dadi kawula boten iki wonten pabrik bagi badhe tayub nyumbakaken nggih tayub iki mumpung taksih berbuka wonten Laten Awangan ana mung ngaturaken syukur rawuh atur panemruh saking panjenengan Bapak Parlemen sugeng lenggah sugeng kencakan ngantos paripurnane hamangke ingkang sampun keparengan ngaturi ngerabi kemawon ibu-ibu mbak-mbak ya request kembang rawe berkata-kata dados monggo kembang rawe bajuan saking mbak saking Tokawi namanya cinta mbak aku tidak kenal kalau Tokawi nun sewu ampun anut mau digagain tomblok aku yang anu iya saya ngasih cinta mbak mau dikenal aku ketemu pengen telu ada yang tiga yang jeneng Pak Ikem Jubin Nur pani loh tanggapan cetok sampai nanti di kone loh dalam oh kati api mau gak ini mbak nyanyi dewe nama ditanya nih moga apa ini kau yang bulan es tuh wah
saiki gayeng-gayeng. Pangapunten Mas Agus sing mboten nagugah telu turu nggih. Pangapunten. Saestu mboten kertas. Kudu dikira tak gagal nggih. Saestu. Matur sangat Mbak nggih. Mbak Jebek ya, lho kang Jebek. Jebule niki rine lho, niki klobase kula cethakne san. Jebule nggih ane Mas Agus nggih. Jebule. Sangat luar biasa Mbak. Nek biyen niku nek istilasi sekanya, sakniki sampai matur nuwun rawuhipun nggih matur nuwun. Jaraken saking kan sekawit tumuju sasana palenggahan miringgan katur para kerawit Madya Laras nggih cecaketan nyawiji mriki Mbak. Baris mawon kaya kula bebas mawon rasa isin-isin. Nggih. Oh nggih. Derek mawon. Oh mi. Ngoten mriki. Oh. Oh, monggo. Terus kene nyong apa nyuruh Mas? Sepot. Oh iya. Wales sik, Cong. Sarta mendong kuku melocang saning prah noto lirwa siji limo anggasa kending nyongo moji dados lah nek niku yang iki ning Tawang to Pak saben bengi nyawang oh tang kleru lho tak daget aku percaya iki bintang tamu iki para tamu kagak soboten boten sampun pikantuk pasugatan pancen bapak pamit lumantar kawula kabeh rafi menawi dados ingkang sampun kanaken juru pramuladi sang perkata-kata kaneman monggo surawuh Mbak Mlenuk. Oh ternyata bener Mas Ratno mau gede Mlenuk. Tesih wonten mriki monggo nyawijikan berkata-kata Madya Laras saking jero nggih menika kados Mbak Mlenuk pamundhut saking panjenengan Bapak. Nggih laras saking Solo. Nggih saking. Solo ne pundi, Mbak? Kula ki Denpasar Klewer. Oh, Denpasar. Anu ketika jenenge Kostati. Nggih. Ah, Grogol. Oke. Sesuai nama pemerintahan Lung Internasional. Sampean milih sing pundi? Milih sing Mlenuk. Perbuasa. Sing Mlenuk sing Mlenuk niku Mlenuk. Nah. Oh. Pokoke sing Mlenuk sing Petutuk. Ngoten. Monggo, Mbak. Oh, Pak Yati sing tengah. Mbak nggih, ya ora apa-apa. Pak Yati nggih sak Pacitan. Nggih, pepadunipun nggih menika Bu Pratiwi Puno. Nggih. Monggo sampeyan mboten apa, Mbak. Nggih. Yo, ya nek linggih aku yo
Loh, iya toh. Pokoknya goyangnya sing jos ya, Mbak. Nanti anu Mas. Lu ngiting asmoro. Buka celuk mau monggo dados. Mbak Menu. kan ora iso Mbak nyanyi. Aku cuma nyanyi. Seprene nggonku ngenteni kowe janji prasetyan ning ati Janji prasetyan ati kadung tresno ning sliramu dawa karo gawe tandir tito minggu ngati katon ora bisa saya suwe saya ora karuan senadyan aku samar yen sliramu kata-kata dijemput saya kata-kata para tamu saking Tokawi Kudu ugi sebelum kita bisa manggil kawin singan ini bisa ngomong sakit niko tunggu geso akan dipanggil rayu maturipun atau di teman jipun para tamu kagum semua sahabat-sahabat sampai purno Mbak Matur Matur nuwun, Mbak. Maafkan Mbak. Mboten tambah malih.
mboten men tambah melenuk. Mbok malih, Mbak. Mbok malih. Tebih-tebih yang suruh masa wis tok. Oh nggih, matur nuwun. Laju. Monggo katur Bapak. Cih bodang kuning mawon. Nderek mengayu bagya Buka kerpek mboten lagi gegak swasana. Nggih. Latihan mawon. Nggih, jumbukan suasana. Niki wonten cecala saking panjenenganipun Bapak sepuh kula yono badhe bawa pundang kuning. Monggo katur. Madya laras dados. Kerempek. Monggo Pak Mul. Nggih, Pak Mul mangke. matur suwun. Niki